Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Gusti Allah tansah paring berkah tumraping kita sedoyo. Warga Ngayogyakarta ugi anak-anakku kang lagi sinau ing omah. Para sedulur kabeh wae. Ingsun hamengkubuwono. Ing dina kang kebak was-was lan tido-tido iki. Nyuwun para warga sami ndedonga kunjuk ing ngarsaning Gusti Allah. Mugi kita saged enggal kaparingan pepadhang ing tanggap darurat akfit saka sumebaring virus corona iki. Kudu diadepi kanthi sabar tawakal, tulus ikhlas, pasrah lahir batin lan kairing ikhtiar kang tanpa kendhat. Semono uga kita kang kajibah ngesui para kawula. Wong sabar rejekine jembar. Ngalah urip luweh berkah. Beda karo prastawa lindu gedhe taun 2006 kang kasat mata. Saiki kang aran virus corona iku yen lumebu ing badan kita ora bisa karoso lan tekane uga ora kanyono-nyono. Kita kabeh kudu bisa njogo sehat, laku prihatin lan uga wajib ngecakake aturan baku saka sumber resmi pemerintah kang wis diumumake ing masyarakat. Gusti paring dalan kanggo sapa wae kang gelem dalan. Mula pamundhutku sing padha eling lan waspada. Eling marang kang gawe agesang kanthi lampah ratri zikir wengi nyuwun pangaksami lan pangayomane Gusti. Waspada reresik diri lan lingkungane dewi-dewi. Nek krasa kurang sehat kudu ngerti lan narimo yen wajib mengisolasi diri pribadi sajrone 14 dino. Jaga pribadi, jaga keluarga, jaga pasaduluran, jaga masyarakat. Kanthi jaga rada ngadoi kumpul-kumpul bebarengan yen pancen ora wigati tenan. Bisa uga kita rumangsa sehat ning ora ana kang bisa mesthekake yen kita bener sehat. Malah bisa uga nggawa bibit lelara. Datan serik lamun ketaman, datan susah lamun kelangan. Pamundhutku mung saklimah sing ngati-ati. Mung kita bisa atur pangajap, nyuwun kalis ing bebaya lan tulak sare, lan uga bisa tinebihno saka memolo kang luwih gedhe sanggane tumraping kita manungsa. Pamujiku sehat, sehat, sehat. Mugi Gusti Allah ngijabahi rahayu kang pinanggih. Amin. Nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.